kula bahagia. Lah nggih wong nggih iso kula nggih ngeten kok Mas. Lah iya no. Saya kula nggih ngopeni anak bojo niku nggih perkara ngeten-ngeten iki. Ujug kula ten mriki sak kanca to Mas. Nggih. Mligine kula niku siji napa njembarke Sarawung ping pindhone kula mau kepengin gawe senenge piyai kene. Nggih nen kula telu. Napa? Ya golek pangan barang kok. Oh ngoten nggih. Ayo. Ora sah munafik manusia itu butuh operasional untuk hidup. Kabeh niku simbiosis mutualisme tegese saling membutuhkan lan saling menguntungkan. Leres sing ngoten niku dadi ambak-ambak ngeten nggih ora ketang sithik iso gawe senenge sing mirsani. Panjenengan ya kudu semangat ing atase wis jam ini jek ditunggoni piyai akeh kok. Dasare wadem golek keringet. Wah iya, ora nek joget serampat kuwi keringete saya akeh. Monggo serampat yo. Ibadah. Mergo ya pancen piyai kene ya pengen oh Mas Gar iki sing kaya ngopo to? Sing ngomong ibadah sapa? Ibadah ana to sing lumah-lumah ngene iki. Lah pripun to? Oh gelam megap-megap kok. Niku nuduhke nek panjenengan isih semangat. Lho, ngimbangi pengendane. Oh. Kok sik to? Iki jane bocah iki pembalap apa piye to? Lah pripun to? Kok mlakune 100 km per jam iki? Lah niku ngetokke nek jiwa mudane niku isih elok. Lho sing ngendang muda sing joget tuwek. Ning rak mung umure, ning semangate rak isih enom. Karepe. Ha iya. Ya aja karepe ya kudu ditindakke. Aja jak omong wae to, tak nyendal bekat sik. Rene iki mung dikanthi alam-alaman. Tak goleke tombo. Lah ngono lho aku ki wah iki semangatku mergo sik dipersani wong piyai sakmene. Ayo mesti semangat. Wis ora. Kok ndak mbok joget meneh. Mboten, tak goleke tombo serasa. Nah, tombo sing penting. Ayo kene, aku tak nyuwun tulung karo Mbak Gentari rene ngedaki Mas Gareng ini. Iya lho, wah. Wah, jan. Iki pesidhan kok rambute mabluk. Rame-rame ngoyak doro mabur mulo. Aduh, resepsi rame mekowan. Alam layune kesandung-sandung putih. Barang dewe ucon. Jane kupon akeh piye. Ora kepen kondrang kantring. Ombene wis asat akan mungkari wadahe. Akeh kang kepandang bepone katon kembang jebulane sakare milih sarwana ingkang tutu mestine ambuja ilangan dong berikan demi kebudayaan urip ingkang prasaja berikan demi bebrayaan urip ingkang prasaja. Terus kelingan koncoku seniman kene ya ana sing kaya ngene iki.
Nggih. Seniman Tuban yo ana sing kaya iki. Oh, mirip Pak Jaeng. Wes kaya iki persis. Wis tampilane Sandirana kae kaya iki. Iya. Selamat malam Mbak Gentari. Selamat malam Mas Petrus. Waduh, Jan. Wah, jan wong kok gemeske. Ya turi ya. Jenenge sapa Mas jeneng? Kula. Heeh. Kula wis madang Mas. Wis mangan aku. Jenengmu sapa kok wis mangan? Kula Boyolali. Kula Boyolali. Sing takon omahmu ki sapa? Anu. Jenengmu. Kula. Heeh. Kula ketua dalam mrika nyinden mrika. Aku ra picek. Aku ngerti yen kowe mau begogok ning kono. Ora ana wong tak ngapa tak guyang-guyu ngono kuwi? Nesu. Marai lambene iki ra iso dibedakne nesu karo guyu. Wong kabeh metu kabeh kok. Woi, iki mbok menawa saka kemrungsungku dadi ora cetha. Nggih, heeh. Jenengmu sapa? Lala. Oh, wah. Lari. Iki ngapa nek kaya akeh wong ngejak keplok ngono lho. Coba ngene Mas, carane takon karo dirangkul ya ta? Karo ditakoni iku wis beda. Nah. Kyai Putri nek dilus ngono kuwi wis beda. Nah, ngene iki wis ana lik punuk iki ngapa ta? Wong wedok kok ana punuke iki. Ya ora kalah karo sapi ya. Jenengmu sapa? Kula. Heeh. Kula Gentari. Ya ta. Iki lagi kono wah cethok. Gek dirangkul kuwi. Iki apa terus omahmu ngendi? Kula. Heeh, omahmu. Kula omahe anu. Aduh, Boyolali. kosek. Sik. Apa? Dedek tangi. Kok dedek tangi piye ta? Mbok gendong itu dedek tangi. Kuwi kok ditimbang, kuwi kok ditimbang sampean ditimbang. Ditimbang. Kula timbang nggih kula kilokke. Wong bobok mbok gendong lho ketatap terus tangi. Wong kok Boyolali. Nggih, daleme Boyolali. Ya alhamdulillah nderekke Mas Bayu saiki. Nggih. Isih sekolah nduk sayang? Tesih. Ana ngendi? Wonten isi Surakarta. Isis. Nggih. Isi kok isis. Tak kira akeh angine Isi Surakarta. Institut Seni Indonesia Surakarta. Anu, jikuk fakultas apa jurusan apa? Kula njupuk jurusan apa ngono? Heeh. Anu, napa niku jenenge? Karawitan. Karawitan. Berarti kowe ya iso nuthuk sakmene iki. Kula anu saged ngedol niki. Ya ora ngedel. Lho kowe iki jane iki sinden apa makelar kok? Minim gadekke rasa didol, didol mah ilang. Ya. Oh, gaya entekane ilang tetepan kok. Kula tak icip sik suarane. Nggih. Iki saking Mas Mas Warno SBA Jatirogo. Iki disusul sedulurmu lanang lho. Sinten? Pak PI ya. Oh nggih, Pak PI ya Mas Pur Cepu nggih. Oh. Nyuwun Sri Huning dipun galatayub kalian Roro Jonggrang. Ya. Yo, Sri Huning sik dibawani. Tak ngrungokke suarane Gentari kaya ngapa. Yo. Ya kaya ngapa suaramu pamerno kene. Monggo. Ben Mas Garing mbok menawa krungu suaramu terus kedudut rasane. Ora ki wong wedok kok sikile kapalen kabeh. Kok ngono ta? Lho kowe iki gaweamu ki apa? Oh, kulino nabuh. Dadi Mboten. sikile kapalen. Mboten. Apa? Kula ten griya anu TKW. TKW iki Tukang keprok watu. oh tukang ngepro watu. Oh, Ya nepuran Pak dikeprok. ora ana hukum tak pangan kowe. Ya aja kejem-kejem to, Gen, aja. Aja dikepruk, keceri-jeruk pecele mati kok. Ayo. Lintah yo kayak batu. Ayo, kaya apa suarane? Bawana ayo. Putri kang sulistyeng warni. Ya. Nyapa to kalau jorok-jorok nak? Wong gumun ngate arep. Lah ya ngene iki ngene apa? Ngene apa? Apik. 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 Suara tutukno sayang. Iya. Iya. Tak cedhaki. Iya. Meneno. Srioning mustika
nyontok-nyontokke. Kowe nembang sing ngenong teguh bayangke. Bayangke apa? Ndah kaya ngopo? Ndah kaya ngapa? Iki ki pacarku lho. Oh. Teguh. Oh, Teguh ki pacarku. Kowe ya kolu. Ayo. Nek karo gedang ya kolu. Pil Anu, ya. putra Kanjeng Sirah lawe kanggo pakurmatan panjenengan piyai putri ya ben dipangku karo Mas Gareng ya. Ayo Mas, kudu mangku wong ayu iki piye rasane? Ya jenengan Sing mangku sapa? Jenengan mangku kula. Nang pangku. Ayo pangku. Piye ta? Wong kowe iki arep pangku mbok toke. Lah pangku yo ning ngebuk. ngono ki ora pangku. Madhepe ra ono. Lah aku pengen madhep jenengan. Aja. Lah kene. Masa wong nanti kan bertatapan. Ya coba. Nano. Kusik. Nyapa ta? Ngapa? Kok grejel apa gen? Kok iso grenjel lho? Iki mau mak kluthuk-kluthuk. Masa sing grenjel tadi. Apa semene di salon pas? Mas aku ya tak lakban. Wong Ya, nano. Tak berangkung sana sing penak to. oh coba wae. Apa? Lah susuku dituthuk mik. Lah wong pupu wong tupu wong tua digriel-griel. Dadak dulu nek tangli. Ngono aku mulai-mulai rumah sakit piye? Lah ya kowe salah nglarani wong tua. Lha ora larani lho Ora iki sine napa dituthuk kok mak buk. Aja sedang. Ayo. Ya sing halus to karo wong tua. Ya. Ora usah pangku, cukup tak gandeng wae. Ya tuh kayak Pengen dipondong. Dipondong. Pondong. Ayo. Iki jenenge nyundul kata. Lah aku kok mondong kowe bojoku ora tak pondong kok. ya ra kuat. Ya kan. Tak perang Ya. bejana Laler iki nular ya. gara Babela wirat maya Kowe iki sinden apa warok? ya karepe ben roman nganggo Ya roman muring mubur ora kasar ngono to. Iki lho mustaka ingsun nganti miring lho. Sing halus ya. Anu. tan wurung sriune Mau kelarisan ya. Kok nganggo jegok. Yo. Awan nyambut gawe. dadi mustikane Ya kemaya. Nain na. bangsa Yo, ayo ke. Yo nang kendai tae kowe kan. Monggo. Monggo. Ayo. Monggo diaturke. Yo buka slogan. Monggo ayo. Srioning mesti katuban labut tresna lan sabaya pati lawan Raden Wiratmaya kagus prasetya ananda prati Sri Waning
nuwun. Wah, pancen Mas Warno piye lak tenan kok aja luwese tegen ngono sih. Mas Warno. Piyai kene iki nek basa Ngontayu kuwi wis wajane lok. Kula ya matur nuwun lho Mas Warno aku dole-olehi legen karo tuwak mau wae. Kok ya ngombe truk gak. Wis entek ya. Para-para kuwi malah ya. Mula kaya rada miring kabeh iki. Awalmu digawake legen ya. Ijin legen urung dadi tuwak. Iya. Oh pancen kene iki nggone pengrajin legen. Nggih, heeh. Niku ya dadi anu lho Mas, dadi ciri khas. Komodite. Nggih, watone aja disalahgunakan. Betul, betul. Mergo nek ngombe legen sing wis dadi tuwak niku manut dawuh Mbah Sandirana. Nggih. Niku mbiyen ya iso dienggo menghancurkan batu ginjal, ngono. Wah, aku kudu ngombe akeh kuwi. Oh nggih, lha kene ora ngombe rong ton ngono sak apa rong trek ngono. Oh ya modar malah. Oh seneng. Nggih, terima kasih matur yo. Mbak Dita Tawati yo kene. Monggo mentaran truk. Yo. Ken melek kudu sesek kowe. Wis. Pokoke ciri khase iki anggere kaya tempe gembus. Heeh. Klengo kabeh wis ketok. Kudu semangat. Harus. Yo ngaturke lagu Banyuwangen Sumebiar. Wah lha iki. Nek dibawani sik. Ayo nonton Yo, iki, nonton belambyangan yo. Maka sing jegleng urut gentari sik terus Mas Gareng. Maka. Oh gentari jeglek. Ayo Aku kok lin-lin. Boleh. Boyo lali kok lin-lin. Jalan. Dialaki kalau aku lin-lin. Oh ala lin. Maka yo bawani sik wanita. Membiat mayone man. Gentari siap. Maka yuk. Membiat mayone man. Jebule kowe ya iso len. Tak len iki ta, Nduk. Lah ku mau len kok. Oh, len. Wah, apik len. Ya, apik len, Cum. Ayo. Kok lencong. Ya, Mbak Dita. Suwarane. Jenenge sapa iki? Gentari sik no. Oke. Gandeng belambyangan. Gandeng Alas, yuk. Yuk. Coba Mas Gareng. Oke. Lihat saya len. Iso ora lin-lin. Iso to len, cung. Kok ngecom ta? Ya. Nyaram biai nusan ajar setruk to, Dek. Aja setu aku manut kendake kali muni aku obah. Tak kira JR setruk. JR setruk kok nganggo latihan bareng. Ya. Nusan tara. Ayo. Tenang bener adamu. Kowe Joget karo uyuh ae. kan jengleng mana? Kowe telo kendakane yo ngono kok. Coba delok gentari iki lho. Wah bareng metu kabeh iki lega. Coba gentari delok iki lho. Pianyu wangi. Yanyi wangi oke. Yo. Aku yo ngene iki. Aku lho iso. Iya.
bojone. Kok dari dono ngopo? Lah tabane yang ngono. Sik iki aku ngerti. Jane kono ki omong manut kowe lho. Celek, kono kowe muni celek. Oh, sing ngrusak kendali kowe kok. Sik, jeglek lagi. Yo, digleng. Ayo. Wis tak ketokke kadigayaku. Ha terusno. Ayo. Ngene lho gampang. Kok sik ki urusane, Dok. Ki mumpung ning lapangan sepak bola ayo. Lah kene. Wong loro ning kono yo. Nyapa? Agar karo konoan mbok jeglek seleramu pancen kaya ngono iki. Karo aku ra gelem jeglek. Senengen karo kowe. Anten Jadi aku selerane mau beda potongan. Lah. Jadi ndak. Kowe aku ngerti. Kowe mesti bar kelegan karo iki. Anten aku penak. Alah. Jeglek dhewe. Ya aja nesu ngono e. Gelis tuwa lho, Dik. Wis tuwa kok, wis tuwa. Ya Pak Dita lanjut. Ayo. Lan Siap. Oke. lan kidul sangka. Awas. Yo. Lho mangsaku karo Pian kok malah generasi iki ya. Lanjut. Han kaliwat Ora sabar. Ya. Anoe. Pambiangan. Ya. aja takon seneng susah kanthi sangga Tanah India. gumelaring Ya Getari. Gumyalaring. Taman Sari Nusantara. Yo, ya terke. Semua biar cok. Maka yo.
sembah nuwun sampun dipun aturaken sumebyar. Menika kula kintunaken dhateng para panitia sedayanipun. Nggih. Menika penanggung jawab Kades piyambak, Ketua Pak Susilo Prabowo, Ketua panitia. Wakil Ketua Pak Hendra Setiaji, Sekretaris Pak Nanang Wahyuwono, Nggih. Bendara Ibu Wiwik Setyo Lestari. Oh nggih. Seksi luar dalam Pak Afif. Waduh, Wah, seksi nggih. luar dalam. Kayak gelandang dalam gelandang luar. Iya, matur nuwun. Mbak Ika rene, ayo Mbak Ika rene. Monggo. Ayo. Tangan-tangan, Jon. Oyo. Ae ana sing ngersake ora jonggrang. Wah iki cocok. Monggo, ayo iki ora jonggrang ngersake digarap tayu melih. Oke. Wah, kene iki pancen seneng tayu kok. Oh lho memang pusate tayub kok. Nggih. Ayo kene, diatur iki sik ora jonggrang. Duwete kalih Mas Tomo nggih. Kok Tomo? Lha karo mangsa. Lah kok apa Tomo? Lah kowe ngomong Tomo nuju ning aku. Tomo kono lho. Oh, Tomo kono. Ayo. Kalih sinten duwete? Karo Mas Dedi lho. Oh, Mas Dedi. Ning Mas Dedi gelem lenggah wae. Nggih. Heeh, Mas Dedi iki gelem nyatet nek dandan wedok. Oh, Ayo. Dedi Setya Utomo. Oh, jadi Setya Utomo. Oh. Jenengmu sapa rak? Jenengmu rak Genta Ali Pratomo. Gento. Tomo ki bapake kok. Oh, bapake. Iya. Monggo, ayo diatur iki sik. Niki ora jonggrang. Ayo, Mas Tarno nayung mriki Mas. Mas Tarno. Monggo. Mas Tarno monggo Mas. Dadi kancane Mas Gareng. Monggo. Aku Mas Tarno beksa kula mirsani. Monggo. Ayo ngimbangi wong sing dhewe. Maksud iki nonton tayube tuban iki piye lho. Monggo Mas. Niki ayo dibukani sik ora jonggrang. Mumpung niki sidene antik-antik lho Mas. Monggo. Antik. Kok antik piye ta? Lah iki loro iki ora ana sing anu ki Ora sing member. member Engko dicet tapi. pasamu sepeda wae. Yo diatur iki ora jonggrang, monggo. Monggo ayo. Mangga besar mangga. Mas Gareng. Ambil sampure, Pak. Iya. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe ati wanita boyongan Jangan bantung kowe aja aku malungkung. Perang iki kanggo durung rampung. Bila mati Kang Mas Prabu kanggo sedo labung ing Wonosedara. tobat kowe wanita keparan ora ngerti yen Bandung lanang ing jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa Rara jonggrang manutosun Undhakarwa Joko Bandung
loka akeh kang nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Joko bandeng kowe aja kumalu perhati kanggo kuturun rampung bila mati kang mas para buku kang bos seto apuking kono segur obat-obat kowe wanita keparang ora ngerti yen Bandung ananging jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa ora jonggrang manuta pun bondo garwa Joko bandung aku darepe babono Candi Sewu sawangi kudu tapi ya jonggrang panyuwunmu matur sembah nuwun makasih nggih baekan iku sik balik Mbak Suci rene yo manik belok ana sing resake manik manik nggih yo yo cok digarap manik monggo langsung irama seger wae nggih ayo yo diaturke cok manik monggo yuk sikok bagi dua iya mong sliramu kang dadi mami ing kagum pinderetno kang katon maleon tak malengmu kiotan saeling senadyan adoh rasaku tansah mandeng ringo wani aku mong tansah ngenteni tanpa gapan nyisan pepese nyepasno tansah tuhu dadi bataline atiku kang tansah nandang kasmayo aku kang nandang pronto lila mono jaket mring sliramu tansah gedeng renteng kaya mimin uno
Napa Mas? Ibu-ibu sing masak wong ngersake lagu apa mau Dena? Dena. Ayo. Dena. Dena sing Dena sing anu. Sing apal sapa Dena? Dena Deblong. Ayune. Anu Dini? Apa bareng? Ya, Mbak Dita Dini, ayo. Mari sekalian. Monggo. Dena Deblong ayune saka kanyang. Apal? Wah, urung mau, urung lagi. Oh, kayak nyemplok. Kayak apane jeblok. Nah iya. Yo, diaturi sik kene yo, anu Dini karo Mbak Dita. Lagune Denok, Cong. Monggo ayo diaturke kaya ngapa iki nggih. Yo. Monggo. Yo.
Jan. Ah, Jan. Ora ilang hidungane campur sari ya iya. Ngono kudu ono manfaate nek diliarke ngono. Ah iya, Kakang Adi ya kompak. Pandu laras, agil laras, dodo laras. Ya ta, sawung galing. Wah. Wah. Ya lumayan lho biyen iki do penabure ya kabeh saiki iso wayang ya alhamdulillah. Nah, biyen kabeh spring. Nggih, Mas Garing saya satur panglipur. Para lepat diagung manaksani. Amin. Yo, Mas Garing ndongake apa? Nggih, mugi-mugi sedayanipun sami lancar, sehat, pinaringan sehat, tinambah rezekinipun sedayanipun. Amin. Sampai ketemu di lain kesempatan. Amin. Bakune pasien jaya sarani ayem tentrem. Ya, amin ya rabbal alamin. Yo, saya terus.